Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tafsir Al-Qur'an memakai kitab tafsir Jalalain. Kita lanjutkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzalika halikal dunya mengkono-mengkono sing wis disebut ayat makur. Ya beribu gawe contoh ayu bayinu dhewe jelasake. Sapa Allah al-amtsala ing propro percontohan. Lilladzina iku kanggo wong akeh stajabu kang padha nyembadani sapa aladzin. Li rabbi maring pangerane aladzin. Ajabu tegese nyembadani sapa aladzin hu ing rabbihim. Ing rabbahu bi taati kelawan amal taat. Al husna utawi swarga sing gelem nuruti perintah Allah swarga. Al jannah waladzina utamong akeh lam yastajibu kang ora padha taat ora nyembadani sapa aladzin lahu maring Allah wa hum halita aladzina lam yastajibu iku al kufar wa kafir iku law anna lahum ai law sabata lamun tetep apa anna lahum satune iku kuduwe al kufar apa ma sesuatu fil ardi ing bumi jami'an hale sekabiane kalau mereka sudah memiliki materi yang luar biasa wa mislahu lan sepadane ma fil ardi ma'ahu sertane ma fil ardi laftadau mongerti gelem nebusi sapa al-kufar mau bihi kelawan ma fil ardi wa mislahu ma'ahu minal azab. Mereka-mereka orang yang tidak taat pada Allah setelah nanti dihadapkan kepada azab Allah di akhirat saking gegirisine azab mau, saking bahayane azab, saking menyakitkannya azab itu. Umpama mereka punya harta benda yang sebanyak apapun, kalau itu bisa untuk menebus diri mereka biar tidak diazab, tentu akan mereka tebus. Tapi tidak ada tebusan di akhirat. Tebusan harta itu tidak ada. Ulaika utem iku ulaika satemene. Iku ulaika utawi mereka mau al-kufar. Iku lahum, iku kedue. Ulaik suul hisabi utawi ele hisab. Ele hisab yo akhirnya kok ditatrapi azab. Wa huwa utai suul hisab iku al-mu'akhadzatu ditatrapi azab. Bikul lima kelan segala sesuatu amilu sepodong lakoni sopo wong-wong kafir mahu engma layu faru hari wala tingkam ngapuro minhu sayang ma amilu opo seun suci-wici wong kafir serang maaf dia ada maaf wa makwahum utai gon baline al kufar iku jahannamu jahannam wa bi'salan iku sa'ele-ele'e apa al-mihadu lemek ayhiya tegese utai jahannam. Jahannam lemek sini artinya tempat lah, maksudnya lemek tempat yang paling jelek. Ayil firasu tegese lemek hiya utawi jahannam, utawi jahannam. Wa nazaran mustamurun
fi hamzata ing dalam perkarane Sayyid Hamzah wa Abi Jahl dan Abi Jahal. Hamzah akhirnya mlebu Islam, pamane jeneng Nabi. Nah, Abu Jahal tetap mati dalam keadaan kafir. Afamay ya'lamu annama unzila ilaika mir rabbikal haqqu mir rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Afaman apa to mongko utawi wong ya'lamu kang ngerti sapa man iku Sayyidina Hamzah annama unzila ing mesti diturunake ilaika marang sliramu Muhammad mir rabbika sang pangeranmu apa al-haqqu kebenaran. Fa amana mangkonuli beriman sapa man bihi kelan al-haq. Apakah Sayyidina Hamzah sing kaya ngono mau? Iku kaman kaya dene wong. Wa utaimanku amawuta layak alamu. Kang ora ngerti sapa man hu ing al-haq. Wala yu'minu lan ora gelem beriman sapa man bihi kelan al-haq. Lah tentu tidak, tidak sama. Innama yatazakkaru ang sini iso nampa pitutur ayat aidu sapa ulul albab wong sing padha duweni akal sehat ya wong sing duwe akal sehat sing iso nampa pitutur iki waladzin alladzina siapa ulul albab kuwi sing duwe akal sehat alladzina ya wong akeh yufuna kang padha nuhoni sapa alladzin bi ahdillahi kelan janjine Allah al-ma'khudi kang wis diambil apa ahdillah mu'alaihi mengatasi al-lazin wahum halita al-lazin iku fi alami dharri in dalam alam arwah au kulli ahdin utah di setiap masa sing gelem nuhoni janjine Gusti Allah setiap masa dengan masuk Islam itu mana ini janji setia wala yang kuduran dan orang podo merusak sebuah al-ladin al-misako yang perjanjian yang sudah ditetapi bitarkil iman nih kelawan ninggal iman awil faro ini utau biro-biro barang yang diperdok ke omong yang murtad itu bahaya nge itu berarti orang menghuni janji. Begitu pula orang-orang yang meninggal ke kewajiban-kewajiban itu namanya sunnah ya. Waladina lemong akeh ulul albab kuwi wong sing nuhoni janji satu yang dua tidak berkhianat ulul albab yang ketiga sifatnya waladina lemong akeh yasiluna kang podo nepung sopa aladin maeng sesuatu amaro perintah wis perintah sapa Allah bi kelan ma ayu shola ing yen to disambung apa ma minal imani sang iman orang yang terus menjaga imannya dan menjaga hubungan kekerabatan war rahim lan kekerabatan wa ghairi zalika lan yani iman lan rahim wa yakhshawna yang ketiga menjaga hubungan yang harus dijaga. Wa yakhshawna padha wedi sapa alladzin rabbahum ing pangerane alladzin. Ai wa'idahu tegese wedi ing ancamane rabbahu. Wa yakhafuna padha khawatir sapa alladzin su'al hisabi ing ele hisab. Takodam wis dhisik pemisru sepadane yakhafuna su'al hisab. Jadi ulul albab itu harus memiliki sifat-sifat seperti itu baru dikatakan punya akal yang sehat punya rasa takut pada Allah ketika nanti yaumul hisab bagaimana waladzina mengakeh sobaru kang podo sabar sobat aladzin harus punya sifat sabar alat to'ati ngatasi to'at sabar itu intinya tiga hal. Taat butuh sabar.
wayahe ati-ati salat subuh aras-arasen, wayahe sing ngantuk kudu salat subuh aras-arasen. Butuh kesabaran untuk bisa taat. Wal bala'i lan cobaan, ketika itu cobaan, entah sakit, entah apa saja lah, pekir, kerepotan-kerepotan, butuh sabar. Sabar yang ketiga, wa anil maksiat, sabar ninggal ke maksiat. Aywa antar kil maksiat, ninggal ke maksiat, itu butuh sabar. Contoh ke ada 7 kelompok yang besok masuk surga itu pakai jalur khusus dengan budi, dengan mahsyar mereka dapat iup-iupane arsy Allah, sehingga seperti di jalan yang ber-AC saja di saat yang lain kepanasan. Di antaranya adalah orang yang mampu meninggalkan hawa nafsunya, kepengen zina, bocah wedok malah ngejak, kok dekne tetep ora gelem. Uwe dadi sabab yae lewat jalur VIP masuk surgane. Masuk VIP. Ora krana wiridane, ora krana apane ning. Mampu mengekang. Aja nganti ngantek zina. Ibtigha wajhi rabbihim. Ibtigha wajhi rabbihim. Oleh sabar mau krono mureh ridone, maksudnya wajhi rabbihim ridone pengirane alalim. La ghairihi ora liyane wajhi rabbihim. Oleh sabar ora krono liyane. Wong poso sabar ben ora orang makan, orang minum pada siang hari, butuh sabar kabeh. Min a'radi dunya saking bodoh-bodoh dunya, ora krana kepentingan duniawi lah, oleh sabar mau. Sifatnya ulil albab lagi adalah di samping penyabar, wa aqamu lan padha mendirikan ngono sapa ulul albab mau mendirikan as-salata yang sholat, gelem mendirikan sholat. Wa anfaqu lan padha infak sapa ulul albab wong sing dianggap punya akal sehat iku gelem infak fi taati dalam jalur ketaatan. Mimma saking rezeki rozak namis paring rezeki sapa ingsun hum ing ulul albab mau sirron kelawan rahasia, impak secara rahasia. Impak rahasia itu ketika dianjurkan sekali ketika sedekah sunnah. Nak sedekah sing wajibah kaya zakat apik diketokno ben ora nimbulke fitnah. Wa ala niatan lan kelawan terang-terangan. Wedro unalan podo nolak lan podo nolak ngono sapa ulul albab mau yadfauna, tegese nolak sapa ulul albab bil hasanati kelawan kebagusan, asayiata ing keelekan. Kal jahli kaya dene kebodohan kawan, bil helmi dibales dengan sifat aris. Sifat aris itu tidak segera emosi marah karena kebodohan kawan, kawannya berbuat bodoh kepada dia, dia membalasnya dengan aris, tidak segera membalas dengan kejahatan dengan kejahatan. Wal adha lan disakiti, disakiti dibalas bisabri kelawan sabar. Gampang diucapke, angel dilakoni.
dikerei orang bales ngerei. Sabar. Ula ika utai mereka yang mau ulul albab sing duweni sifat sing kaya ngoten api ini wow. Iku lahum iku kedua ulaik okbadari utawi akhir negara yang terpuji. Akhir negara yang terpuji swarga. Ail akibatul mahmudatu akibat yang terpuji bidaril akhirah endah negara akhirah. Iya utai okbadar wopo iku jannatu adnin petamanan-petamanan Eden, surga Eden. Apa nih ikhomatan manggone? Ya khuduna halipodo bakal mlebu sapa ulul albab mau ha ing jannatu Aden. Hum ya mereka ulul albab wa man lan wong-wong salah kang bagus sapa man amanah tegese iman sapa man min abaihim sanging bapak-bapake ulul albab mau wa azwajihim lan bojo-bojone ulul albab wa zurriyatihim lan anak-anake ulul albab wa illam ya'malu senajan urung iso ngamal sapa aba azwaj lan zurriyah bi amalihim lan kaya amale ulul albab mau ya kununa hari padu ono sapa aba azwaj zurriyah bi darajatihim ing derajate ulul albab takrimatan krono mulyake lahu maring ulul albab iki nuduhno onone syafaat ulul albab wong sing apik niku bapake sepanjang iman besok mlebu swargane di derajat yang sama bomo bapake iki mung 6 nilene wong anake kok nilene 10 atau 9 besok dibarengke karo anake. Mula bapak-bapak kudu semangat. Semangat anake ya sekolah-sekolahane karo ngaji. Entah ngaji langsung apa tidak langsung kudu karo ngaji. Bapak anak sing hebat kuwi ngangkat derajate wong tuane besok wonten akhirat. Wong anake nilainya 9-10. Wong mlebu swargane kan ning ngene tingkatan sing dhuwur. Bapaknya mengenam tapi iman juga masalah mati dan agak dan khusnul khotim dibarengke besok ning tingkatane anak sing dhuwur mula penting duwe anak-anak sing hebat nak perlu duwe cita-cita anakku kudu duwe hebat timbang aku akhlake ilmune amaliae ikhlase kudu sak dhuwurku ben ku aku iso gondel melu mendhuwur bareng karo anakku. Lah kenapa kok dibarengke? Bagian dari pemuliaan Allah terhadap ulul albab. Bayangno sedhiye ulul albab. Wong modhekne ning dhuwur ning swarga tingkat dhuwur kok ndeloki bapak ibune ning tingkatan ngisor. Kuwi ngurangi kemuliaane ulul albab, ngurangi kelezatane ulul albab. Ulul albab yo mangan iling-ilingan. Mangan iling-ilingan. Nggo pakaian sing api-api iling-ilingan. Bapakku ning isorku, ibuku ning isorku. Ya ben ora iling-ilingan, bapak ibune sing sak ngisore imane, amale, ikhlase sak ngisore kabeh. Asal dekne iman dibar enak nggih. Dia anak sing saleh salihah enak. Mulane aja dijarke anake tetep kudu kon ngaji nggih. Soale besok wong tuwa iso gondeli anak ae. Siapae, siapaate anake ngene wong tuwa iso nyapaati bisa nang akhirat. Mulane kenapa wong dhisik-dhisik kuwi didik anake nganti kaya ngono. Ya Allah. Jadi akeh wong ku contohnya kaya
Muhammad Asy-Syaibani, murid Imam Hanafi. Bapaknya kaya raya. Jadi nalika bapak saya sugeng kudu biaya ning arep. Wis pokoke sing kanggo ngajimu entek biaya pira tak tutup. Lah anak iku yo semangat padha nalika bapak wis wafat Muhammad Asy-Syaibani. Yo duit warisan iki di obral-obral kanggo tuku kitab kanggo mulyake tamu kiai-kiai. Kanggo tak wernane kanggo keapian-keapian. Bon iki wae nggih dadi ana syafaate anak ning ngene bapak anak sing hebat 10 9 bapak 6 besok dibarengke karo bapake ora kok didunke sing 9 10 didunke ning 6 ora sing 6 munggah sing 9 10 wa azwajihim lan bojo-bojone urul albab ana bojone papat hebat kabeh wah munggah mundur gitu. Terus dilir langsung gitu. Bintang ibu jadi dua bojo itu munggah ke pangkat itu bayang no saya ini nak pokoknya saya ngelanang ning derajat 9-10 saya wedok ning derajat 6 mamane ah ya orangnya ma kurang nikmati lah kanggu nyempol nak ke nikmati lah mulia ake wong wau ulul albab mau diikut ke sing sak dure lanang songo wedok bucu wedok 6 unggah ke ning songo wedok songo jadi di bucu sing hebat wedok ya perlu di bucu lanang sing hebat ya perlu jadi unggah ke derajat nyapa ati kuwi bojo nyapa ati ning bojo wedok nyapa ati ning bojo lanang. Karena orang mungkin dipisah sepanjang iman loh ya. Kalau santri-santri nak lanang nak golek bojo ya golek sing wedok sing santriwati, karena syukur-syukur sing ilmune, amale, ikhlase luwih nemen. Sing wedok ya ngono. Pak kula rodok pikir sithik ra apa-apa sing calon kula nek ana pilihan loro sing ora patek sugih asal diane sae saged ngangkat kula mlebu teng akhirat ngono. Wa azwaji miyu lanang iso nyapati wedok asal beriman. Wedok san apa bojo wedok iso nyapati bojo lanang kapan padha beriman. Aja mung mandang gandenge tok, aja mung mandang ayune tok. Wa dzurriyyatihim lan anak turune ulul albab anak-anake. Jadi berarti ulul albab iso nyapaati anak-anak. Nak mau kan anak nyapaati bapak. Iki bapak iso nyapaati anak. Jadi suwali iso nyapaati. Ya meskipun amale ora padha engko dibarengke. Soale mesti sedih to. Seorang bapak misalnya manggon ning nilai 9, sing anake nilai 6 dipisah ning swargane. Sedih. Senenge mesti kumpul. Jadi bapak nyapati anak, anak nyapati bapak, bojo lanang nyapati bojo wedok nyapati bojo lanang. Wal malaikatu halite para malaikat iku ya dkhuluna padha mlebu sapa malaikat. Alaihi mengatasi ahli jannah mau. Ya ulul albab sak rombongane mau. Mingkul libabin sanging setiap pintu min abwa bil jannati kang sanging pintu-pintu swarga awil kusuri utawa istana-istana swarga awwala dukhurihim endah permulaan masuke
ahlul jannah lidah ni ati kanggo ucapan selamat. Ya kuruna hari padu ngendikan sapa malaikat, ya Allah. Jadi malaikat tu disambangi malaikatnya, malaikat sebagian Joko Swargo rombongan malaikat Ridwan sini. Jadi petui wong sing ahlul jannah mau, ya Allah, ulul albab kalian sak keluarga ni kabeh mau. Diucapi salam, salamun alaikum. Salamun utai keselamatan iku alaikum ing atase sedherekmu kabeh, diucapi salam. Sebagai tahniah. Selamat datang di swargane Gusti Allah iki. Bima sabartum ai hadza sawabu. Tegese utai ikilah ganjaran kamu nek mate kaya ngene iki mlebu swargamu. Iku bima sabartum. Sebab oleh sabar sira kabeh. Kesabaranmu ai bisa berikum bin dunia itu sabarmu bin dunia itu dunia Fani mamang kau iku sak bagus-bagus ya apa obat dari negara akhir iki, negara akhirat iki, akhir iki obakum utawi negara akhirmu iki di paling apik kanggo ulul albab lan keluargane sing do mlebu swarga iman mlebu swarga lan kaya ngene enake to jadi bapak ning anak, anak ning bapak, ning bapak ini. Begitu pula suami istri. Mulane ketika wong iku apik senajan sok-sok ana menyakiti tetep kudu mbok maafke. Menyakiti ora mbok maafke ra putus. Tolak iku putus nek ora gak tolak. Misalnya opo kul walijen iki marake putus. Auzubillahi min. Mula yang sudah apa punya hubungan baik ini dijaga terus. Wong kudu kan kepentingan akhirat barang ora terima kepentingan duniawi. Tapi sewalike, waladina temong akeh yang kudu nang padha ngrusak sapa alladzina ahdallahu ing janjine Allah. Min ba'di mitsaqi sing sause penetapan perjanjiane Allah. Lihat tahun dalam pada mutus sebuah lazim maing barang amal perintah sebuah Allah fitran ma ayo sholat ayo tersambung nopo ma wajah situ nang jari kerusakan sebuah lazim fil ardi dan bumi fil kufri sebab kufur kufur jari kerusakan wal ma'asin dan ma'asiat ma'asiat iku ulaika utai mereka alalil mau iku lahum, iku gede ulaik Allah natu tai laknat ayo budu disi aduh mirrahmatillah sayang rahmat Allah walahum laiku gede Allah zinmau su'ud dari utai negara sing elek negara sing elek neraka al-aqibatu sayyi'atu iya akibat sing elek dari indram negara fidari akhirat ini negara akhirat wahiyya utai su'udar iku jahannam jahannam Allahu utai kusi Allah iku ya sutu beber sapa Allah arizqa ing rizki biwusihi iklan kekuasaane Allah riman kanggo wong ya sya'u kang ngersakake sapa Allah ing man wa yaqdiru lan nyithikake sapa Allah bizaiqihi kan ngrupekake aris liman kanggo wong ya sya'u kang ngersakake sapa Allah ing man dadi saben wong kuwi wis ana kantonge dhewe-dhewe kantong rezekine
ana sing tinitah sugih, ana tinitah semedeng, ana sing pikir. Nah, tapi mau ana jenenge takdir mu'alak ya. Takdir mu'alak iku wong hidunge dijatah semene kantonge tapi nak kapan gelem usaha tenan iku yo sampai semene maksimale minimale semene. Tapi tetep wae bali iku takdir Allah. Wa farihu an padu gembira sapa penduduk Mekah ai ahli Mekah farah habatorin tapi kan gembira sing sombong, bukan gembira karena syukur tapi gembira sombong bil hayati dunia lawan kehidupan duniawi. Mekah itu luar biasa ya. Zaman sebelum Islam pun luar biasa. Jadi kabilah-kabilah dan sekitarnya di Mekah itu donggowo dagangan di kawane Mekah. Ya. Nah, terus di situ terjadi pertukaran dagangan-dagangan di pusat perdagangan dunia saat itu. Ya. Donggowo dagangan di kawane Mekah. Mekah komplit lengkap sawernane. Akhirnya banyak orang saudagar-saudagar kaya dari kafir-kafir Quraisy yang masih kafir itu masih banyak. Dan mereka menyombongkan itu. Lupa, jadi karena dengan koyo-koyo jadi rojo no. Karena kekayaannya. Bima nalu, bima sebab barang nalu, sepada memperoleh ngomong sebuah ahlu Mekah, hu ingma biha indal wa'al hayat di dunia. Mereka lupa, itu hanya kesenangan sementara. Bondo kenane lunga, pangkat kenane minggat, nyawa bakal bali won kersane Gusti Allah. Lupa itu hanya sementara. Wa mal hayatu dunya lan ora ana utahe kehidupan dunya. Fil akhirati fi jambi hayatil akhirah. Di sisi kehidupan akhirat. Kalau mbok bandingke kehidupan dunia wiyah iki karo kehidupan akhirat besok, illa mata'un kecuali iku hanya kesenangan sementara sedikit saja itu. Ora ono apa-apane dibanding kehidupan akhirat. Aisyaun qalilun tegese iku sesuatu yang sithik banget. Utama ta'u kang iso diharap seneng-seneng apa bi qalil. Wa yadhaburan bakal ilang apa qalil mau. Wa yaqulu lan ngucap sapa alladzina kafaru. Pun cukup sedekah Allahu azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.